Oke, Bapak Panitia, ditunggu sama Pak Rudi. Monggo citerep-citerep yo. Berdua
Oke sih Mbak. Ayo ya, suwe suwe aku
putri dan ya ayulah Erlan Kartini sedang tenang omahku perlu nih mongsinau pebarangnya Bablas kelinci ucul Cindy, tak bacakan ki mumpung seragenan tiba belas ke medley dari keluarga besar Bapak Suparjo Ngawi anje garwane wong liya caping gunung podang kuning satu rasa cinta nemu nemen buih jadi permadani oke okay. Yeah. Langsung tiba belas ke garwane wong liya di minul maju podang kuning caping gunung ngiko sing satu rasa cinta nyanyi sendiri oke okay. Keluarga besar saking Pak Suparjo Ngawi selamat buat adik yang disunat di Akhila Pakal Pijawon sugeng siang Mas Wasno ayu sing tak tresnani rindu wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung seliramu pa pujane ngati citarep-citarep monggo thank you.
12 Podang Kuning. Monggo keluarga besar saking Pak Suparjo ngawi monggo. Gedas des. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun keluarga besar saking Citerep. Podang Kuning caping gunung teteseng tresno. Nggih bar iki kok walik Dik Nara. Iya. Lagune nemu nemen. Oh di samping oke. Mas Wasno niki jek berarti jek Podang Kuning caping gunung teteseng tresno bari Dik Nara. Yo kita yang merapat ke samping. Oke. Ngawi. Awinan iki nggih, Pak. Ngawinan ngendi iki? Awinan di mana, Pak? Oh, kene. Ngumpul kene Dik No. Oh, di sini. Yeah. Siap. Punya joget semua ya. Podang Kuning caping gunung teteseng tresno. Oke. Nengok pasliramu teko. Kejadian dua kali ya. Setengah jam non-stop bersama Jelas Nada. Ini kan sama Pak No. Ayo Ina empu jeru.
Cindy dalam mandek se ben sing ngendang karo ambekan sakno cah. Iya sakno setengah jam lho non stop. Kita sapa-sapa juga, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Tugiono, matur sembah nuwun, salam sehat selalu. Citra Ayu Channel, anjeh matur sembah nuwun. Buat adikku Dek Adi Nur Cahyo Pambudi, selamat siang. Mas Reza, yuk gas. Ibu, ayo, lanjut lagu apa lagi nih Bu? Ini Cik Siji meneh Dek No, Dek. Cik Enek Tetes yang tresno. Okay, baru itu siap. Kembali ke nemu, Dek, nemen, satu rasa cinta. Anjir. Siap bos. Ini kok udah pada duduk Bu? Kok aku nyanyi, ntar aku nyanyi satu rasa cinta iso kok. Oh iya just now. Oke. Okay. Iya tanpa teks lo ya. Iya. Yeah. Sakar bisa. Suasno. Pak Edi aja. Genong. Oh, kamu mau? Ya udah boleh. Ndak weh, kesuwen das-das. Coba mic menjajah. Sedilit, sedilit. Pesta kontrak ada Mas Yanto. Wey. Api aneh ini. Mas Yanto makasih Yanto. Ya. Kok hitungan yang buri. Ayo Pak Nak. Dan soromu aku kangen karo soromu. Tak kayak Ipena. Iya. Yeah. Nah, nah kan. Iki lho toh. Kayaknya memang dia sensitif oh, deh. Eble-eble jadi tak pecat we. Tanggal bolas batal. Amin. Aku Mbak Amin mah seneng aku bahagia aku. Soalnya duitnya wis entek. Orang. Aduh. Kembang wae weton. Pacitan Pak No. Lambene sapa? Lambemu.
guna. Dek, kowe iki lemot. Kakean man gethuk e win kowe iki. Enak gethuke rupane ungu e. Aja kakean man gethuk lemot. Wes sintenan enak kok. Kembang bae. Panas rasidik ngomong karo kowe. Udian awakmu lemut tapi ngotak balung tok iki lho. Iki nggih anjel atos iki apa? Apa ta iki ya lemak lho kok atos lemak empuk. Kacang ya. Mbah. Eh? Panas udan panas sarengaling. Kok usah direone iki gak nek tukang reyok kayak iso reyok apa ora? Ora. Ya wis, gak usah ya. Iya. Oh iya, Mas Mus karo Mas Kancil apa iki ketok. Kancil karo Mus Reyo. Dua garong apa? Bocah ganong. Ora ana sing Reyo wis. Wis. Cape. Langsung garap gayeng ya, Dik. Sindi. Wonten dawuh, Kang Mas. Kowe iki nyidam gethuk kan jaman kowe meteng. Kok lemotmu agek saiki? Lemot piye? Eh, ora dang dong jak ngomong kok. Lah piye? Ora dong ta kowe, dong ra. Makane aja kakean man gethuk. Oh iya iya. Kowe nek ben gethuk pesen aku enak dijamin pulen. Gethuk apa? Oh, pokoke jamin pulen. Apa sih? Gethuk iwiwin. Pro ora ana rasane hambar. Ambyar. Enak tapi aku favoritku kok. Nadia. Suara suling kumandang suara hati mikul suket diantul lantul senenge banget rapi so kumpul ngono ya ngono itu mane banyu langsung garap kendang miring dik. Dik jaman pir juang jura kelingan anak diem tak open diem saiki. Oh.
yang ada di sana, gina-gina lovers-nya Indonesia. Ya kita sapa, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Saroh Mama. Salam santun, salam budaya, salam sehat selalu nih Mbakku, Mbak Saroh Mama, matur sembandung. Iya, terima kasih dan juga buat sesibu sedulur Cindy Perbawati yang ada di Merauke. Selamat mendengarkan. Punya toh? Ah, punya. Lihat aja di channel YouTube gue Cindy Perbawati. Terima kasih. Lo punya channel? Iya, punya dong. Katanya udah ditutup. Belum. Mohon maaf, bisa didengarkan stone-stone suara saya di TikTok dan juga Instagram ya. Sore Bu, ditunggu ya requestnya ya. Sakar Gunungnya matur nuwun. Berkah berkah, bantet.